Tapi kalau alam modus. Cut, sila. Oh. Kaget. Ya sudah ngantak nih. Awakmu gak iso sing ngetok alawi. Kok awakmu tuh koyo awan ora. Ape mbok dol meneso. Ya gak gelem wong iki. Nang. Soale wong iku tuwak seger. Jancuk alawi iso. Kampret tuh. Cucin sik jut. Sing ndi? Sing yo kabeh prei jeruk iku gak usah, jeruk iku gak kanggo. Terus Dicuci karo tangan lho, Wak. Wis sudah. Ya wis gak apa-apa. Wis sing digeprek iku kabeh tomat tok sing gak. Tomat gak, tomat iki goreng iki tomat. Nah, ndek ngono. Iki keren kan. Kayak bambu sih. Bambu kabeh sih tambah timur. Ojo tak siji kabeh. ya YouTube. Iya. Karena kan sa, ulek-ulek kan. Kan duwe. Aduh. Iki sakone nang omahku wae. Ono asem iki. Ha iya. Sud. Nang di Kok kene lho ono. Sude kadung metu kadung menggok mau. Masa padha kok jeruk. Beda kon. Dicampur gini ya? Ya, Yo saburnya. Yo kebun pisang iki. Yang rasanya kepiye? Bro asem iki. ono boy isine wis kadung rezeki nang kok lombok. Wis, Sud. Ono gede. Lah iya wong isine kadung rezeki. Wis masa ditutup wae. Ini kira betul beli. Iku apa ini? Karena Berapa? Hah? Berapa? Pani tapi. Ah, iya yo ngawur. Kan basi kula ngene. Iya ini dia. Piro? Wis pernah tak dari mulai. Kowong ikan 13. Tadi 2000. Yo ditakon mancing ini. Mancing ke jam Tapi dong. subuh sampai Rene jam Bisa bisa biru. 10. Jadi 10 langsung aku balik pangan. Unire
sing lembut. Aduh dicampur yo di dhewekno. Iya, satu. Kunir sing lembut. Mbok kabehno pisan Sud. Kunir iki. Kurang sih kunir kurang. Lomboke Mau nang jerone jepuk pisan. Kok kare jero nipis kuwi enggak masalah apa kok jepuk jero nipis iku. gak lombok gini lho jebuk. Lah nang takon tuku lombok cilik nang. Nek karo sing golek lombok. Tak Wis ya. kurang. Lombok sing kurang. Lomboke tipanu lombok iki. Tomate ngene. Tak setono. Iris ngene lho. Sret. Yo awakmu marek kok Ngene. Ojo dikeprek. Iki buaken. Wis, Iki dibuat. iki buaken marono. Kayak minyak. Ya kan? Yo, dikonso seret. Ono minyak. Wes Sud, gak akeh Sud. Hel. Buli. Hel. Sud. Panas Mas sih, panas. Pepet no rene wis. Ya terus. Wes, templungno. Kunir tuh sampai tersisa, yang penting kunir. Pereten itu. Mamamu kono lombok, kono asem. Sing penting ku asem ya nak asli.
Wis. Ono asam ngono enak iki kecut-kecut. Mam. Pirang menit pisan? Ngadut iki. Iki to itu kan 12. Oke. Udah aku sampai 5 menit. Siap no banyu sih. Banyu. Nyapo no banyu. Sud, dorong. Ini ki barelang ko nih. Kurang menit. Wes. Bisa. Yo. Mana? Mana? Yo. Setengah, campur bagi setengah. Saya ojo sok kabeh. Ayo, Son. Oh. Wes, iwak lanjut cemplung lanjut. Wis gak usah diumbah, langsung cemplung. Sik. Asaku lah gak cukur. Wes cemplung no iwak ndak sitok. Yo, ojo langsung di-shot, cemplung no ndak sitok. Rasanya kayak opo yut, gak asem yut. Lebam putih mau gak dicampur bisa? Ya wis luwi. Jengke akeh sapa sing manjut. Iki nih Gak usah. Oh, gak usah, piye kon ku? Piye Banyak rasane? rusuh, Sar. Wis sar ngene. Ora gede jeneng kompor iki.